Marina dalam lakon Ketoprak Suminten Adian. Aku orang kita iki. Orang iki mundur. Nek ngono, aku tak ngandani kanca-kancaku sekolah lho, Mbok. Sekolah PAUD, ngono, TK, SD. Piye? Piye to, Mbok? Lah kok ketawa kok omongi? Kandhane sih, Mbok, sesuk kuwi undang kamu kira-kira. Walah yo yo, Mbok. iki sesuk 7 dina 7 bengi. Aku tak bingung, Pak. Pak, Kok hamun mamen kesel apa, Pak? kae lho, bapak kae lho. Kene linggo dhisik nek ora rame kok nek ketoprak kok ora omong kok ketoprak bisu. Iki aku tak iki aku tak omong nek kok Anak dadi manten kok. aku tak omong nek kok ning tenan lho ya. Gandeng awake dhewe iki calon bisane iki Kanjeng Haji Padi, kok to? Iki aku njuk ngapura tenan iki kuat. Tak undangi kabeh. Terus awake dhewe le olah-olah yo nganti turah-turah, aku belek. Aku yo wis anu lho, golek sing terias lho, Pak. Iki awake dhewe tawon nomor tamu Lah iya. kowe sak lorong karo adimu takon. Apa ditata-tata? Karo saka dalam beji kono tekan krek iso. Kowe ojo sumelan nek babakan tarep wis rampung Gambung prapatan beji wis tak pasang. Nganti kan pengoling dalan kumpak wana. Ini wis meto. Nganti tekaning kali bogor. Gone dukuwe metu aku kok. Wis kabeh kuwi nggon kali barang iki kok kayak kelatak kok. lho kaline pokoke dikon pakai dicek. Sesuk aja lali belek sapi. Sapi iki ono. Sing masak gelem iki pitutan. Itu. Sapine pitu. Terus kuwi sing piro? Kudu sing piro? Kira kok 40 ono. Engko nek rantai kaya ngene ndi kuwi. Lho yo kek Pak warang beji ngablok. Ora aku duwe kono pajangan kae lho. Ora sakit wae kan. Neng yo njaluk ngapura yo Pak. Mas-masanku wis tak gandene. Sertifikate kabeh yo tak gandene. Digawe rong sida wis palung cilik wis silete dhuwit. Piye, Pak? Sesuk awake dhewe iki tamune ora entek. Kanjeng Dipatine Trenggalek. Sesuk kuwi kudune dipahagi. Diante sini ono catilan, ketoprakan, terus wayangan, orgenan. Iya, Pitung dina 7 bengi. sesuk nganggo gambyong. Kowe nganggo gambyong. Iki ngene kan, ibune sok gambyong ora? Oh iso apa-apa iso sik ra iso jujur. Mengko janggung prapatan beji kuwi Kode Amazon kuwi oke copros. Terus ono aku ora iso. Insyaallah Pak. Makroke murah sing Ora apa-apa pisake kowe bunjane duren. ora. Saiki sesuk adewe kuwi ra duwe mantu. Putrane gimana? Anakmu wis kok jumboke urung ngeladi karo calon putra Dipati kuwi lho. Wis kowe iki rasa sumelan. Jumboke tegese piye, Pak? Yo calon nek enggak aku enggak dari Mas Ibro. Nek ngadi sayur keramu sakaene. Coba sing mbok. Saiki wong ketua. Aku yo dikandani. Nyandake yo aja jebong blok ngene iki. Kandhane ana rek. Piye nek aku piye? Nek aku piye?
Ayo sing iso nyontoni ra yo wong wadon wong lanang kon nyontoni lagi wong wadon wong wadon dicontoni piye supaya iso kesengsem lek aku kuwi alon-alon sing nyebut penyembet timik Piye to? malah kaya wong kenori malah kaya wong gangsir endok memek Ya sing bener piye ya sing mbok kandhani kok ngono. lek aku alon-alon kake kek ngarep jempol tambulan tambulan lah kene wangun apa aku wong ora ditawakan Aku sesuk aku pesen nganu lho, Pak. Pokoke lek dadi manten sesuk. koncoku duwe kono Heeh. sing jenenge Mario Kampus kuwi lah yo Kok duwe mentang. apa ning larang ayo larang ora apa-apa wong awak dhewe iki calon besane aku Aku ndangi kanca-kancaku aku ketok Pak. wis saiki do to Ning mburi. karo aku lah wong sawayak Tak luluran barang aku. sing Oh, iki barang. men glowing kowe luluran simbok tak ning penggadean Ngopo nek kejadian kok? sertifikate tak golek kabeh Bojo karo. ana ya Pak Ya wis sama besane dipati kok lah ya mengko nek dadi tak